Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Keluarga besar MTSN 8 Kediri, Ibu Kepala Sekolah Ibu Hajah Umi Hani, Bapak Ibu Guru, wali santri, wali murid, siswa siswi sedaya kemawon ingkang kula hormati, pagi ini kita bersama hadir di tempat ini. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Semoga apa yang menjadi aktivitas pagi ini memberikan keberkahan, kemanfaatan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam semoga tetap terlimpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah memberikan tuntunan, bimbingan dan toladan kepada kita agar langkah hidup kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Anak-anakku, untuk sementara waktu 45 menit panjenengan diam nggih. Meneng dhisik nggih. Bocah lanang sing gelem ngrungokne ngaji aku, tak dongakne sok bojone ayu, sholihah, anake wong sugih, anak tunggal. Lho, anak tunggal sok dikekne sampean kabeh. Siswi sing gelem ngrungokne ngaji aku, muga-muga bojone sampean ganteng, sholih, anake wong sugih, anak tunggal. Didongakne duwe, dadekne duwe bojo anak tunggal kok padha ora gelem. Sing ngomong dhewe tak dongakne bojone elek. Para hadirin, wali santri, wali murid, bapak ibu guru, anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Kula karo panjenengan karo agama diperintah untuk menikah, itu tujuan yang paling utama agar kita punya anak. Anak itu aset paling istimewa. Makanya Islam mendorong kula karo panjenengan untuk punya anak, karena anak itu bisa mengangkat derajat orang tua fid dunya hatal akhirah. Akeh ning donya manusa ki mulya mergo anak, benjing teng akhirat akeh wong mulya ya barokah anak. Ini tadi yang qiraah yang mana? Sing pundi? Sing qiraah. Sing qiraah ndi? Oh, ibu bapaknya nek hadir. Orang tua sama enggak hadir? Enggak ada yang hadir. Saya enggak bisa bayangkan. Iki sing duwe anak qiraah iki mesti muarem. Ya ini anak itu menjadi kebanggaan jenengan. Alah iki lah sing dadi MC iki ibuke teko apa ora, Nduk? Bapake ora teko. Beyuh. Iki sing di anak dadi MC ora ya muarem to. Bu, cara iki MC-ne anak sampean ora ya sandingmu kok jawili ya ta. Kuwi lho sing dadi MC sapa? Anakku. Kuwi lho sing dadi MC. Ora ning sanawiyah iki sing iso dadi MC kejaba. Pendak acara apa MC-ne mesti. Lho sampean duwe anak dadi MC, masyaallah. Cara ibumu enek nduk awakmu dipoto. Terus diunggah nang grup RT.
Dongge terus kabeh takon, "Sapa ta Bu kuwi?" "Anakku." Sampean itu menjadi kebanggaan orang. Maka sampean harus menjadi anak hebat, harus menjadi siswa hebat. Karena lek sampean hebat orang tua panjenengan bangga. Maka dikatakan anak itu qurratu aini, anak niku penganteng-antengi hati. Sampeyan rasa gumun Bu, lek enek wong senengane nyeritakne anake, enten apa mboten? Wis rewang nyeritakne anake. Jagongan nang emperan nyeritakne anake, arisan nyeritakne anake, pengajian nyeritakne. Panjen anak itu menjadi kebanggaan kula karo panjenengan, Pak. Dongge. Apa meneh sampean duwe anak pinter ngaji, Masya Allah. Kula karo panjenengan akan menghadapi fase kehidupan yang amat sangat berat, yaitu di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Di saat kula karo panjenengan mau meninggalkan dunia ini, kula karo panjenengan perlu didampingi anak-anak yang sholih-sholihah. Bu, lek enek wong arep ninggal duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji, sing diceluk sing pinter ngaji. Apa pinter nyanyi gak oleh, apa pinter puisi gak oleh. Tapi lek kita punya anak gak pinter ngaji, gak solih, gak solihah, nelongso. Wong tuane arep mati diceluk, "Nduk, ayo ditunggoni ibuke." "Nduk, diwacane surat Yasin." "Mboten saged." Loh. Lho kowe ora tau sekolah sanawiyah? Mboten. Gak tau TPQ Madin? Mboten. Lah piala sakmono kae apa kae? Nika juara nyanyi. Akhirnya ibu arep mati malah dinyanyekne. Lho kok kupinge disanding, pokoke joget, tun mbokmu. Ibuke langsung Apa sing pinter puisi? Ayo ditunggoni ibuke. Diwacane surat Yasin apa ar-ra'd? Mboten saged. Wis sekolahmu nang ndi? Kula teng SD, terus SMP, terus SMA, terus kuliah. Gak tau ning TPQ Madin? Mboten. Gak tau nang pesantren? Mboten. Lha piala sakmono kae nika juara puisi. Akhirnya wong tuane arep mati lho kok malah diwacane puisi. Lho kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lho. Sing diceluk sing pinter. Nduk biyen ning di sekolah MI bar ngono sanawiyah 8. Iso ngaji, kula khatam Quran. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir Bunda." Anak yang kedua, "Bunda, Allah, astagfirullah." Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawuh tafsir Yasin dindi nek wong arep sedo kok diwacane surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Krono anake alumni MTS 8 dengan gagahnya, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibuke sedo dalam keadaan husnul khotimah. Sampean itu mampu menuntun orang tua sampean husnul khotimah. Mula sampean kudu pinter kudu jadi anak yang solih. Sampean kudu mampu nuntun orang tua panjenengan agar mencapai keberkahan hidup. Wining donya anak itu mampu menghantarkan husnul khotimah. Duwe anak ra iso ngaji ki nelongso Bu. Wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye Bro, mbokmu?" "Mbuh sawi men."
Engko arep Ramadan ki ya ning kuburan, arep riyaya ya ning kuburan. Tapi nak ya. Akhire mek nggo sapu karo arit, yo kok boro-boro macane tahlil kulhu falak binas. Nah, ndak tau ning Nyanawiyah. Akhire kuburane ibuke dibesiki bareng ngono disaponi. Bareng ngono pamit, "Mbok aku mulih." Mboke ning kuburan jurit, "Piye to ki?" Mula sampean kudu pinter lho tenan Masya Allah. Jadi ning donya ki anak mampu menghantarkan orang tua husnul khatimah nang akhirat. Cah, bocah-bocah. Kanjeng Nabi ki dawuh inna tifla yajurru bi abawai ilal jannah. Anak niku iso narik kedua orang tuane ilal jannati nuju swarga. Sampeyan iki sok lek mlebu swarga ora gelem lek ora karo bapak ibuke. Wonten tafsir Ibnu Katsir critakne anak niku begitu masuk surga tasik lingak-linguk Pak Bu. Tasik lingak-linguk. Ditanya karo malaikat, "Nyapa lingak-linguk?" Lha kok anak-anak panjenengan teng pundi bapak ibu kula? Sampeyan iki sok lek mlebu swarga sing sampean takokne adalah kedua orang tua sampean. Mula Imam Al-Ghazali cerita wonten kitab Ihya. Lari niku nduk lek digiring nang swarga niku mandek jegrek di depan pintu surga. Malaikat dawuh, "Hei, udkhulul jannah, hei alumni MTS 8 masuk surga, masuk surga, masuk surga." Amin. Lho kok bocah-bocah meni mboten malaikat mboten. "Hei, udkhulul jannah, masuk surga." Mboten. Dicedheki karo malaikat, "Ayo mlebu swarga." Mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Masya Allah. Akhirnya malaikat dawuh, "Ora iso, kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu enggak soleh, ibumu enggak solehah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Kowe iki lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti bekem iwak. Ora padha." Akhire lari-lari dawuh, "Nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula." Lah terus jenengan tak critani malaikat. Kula iso sekolah MI sanawiyah aliyah kuliah, SD SMP SMA kuliah, TPQ, madin pesantren, tak ceritani malaikat. Niku sing kangelan niku bapak ibu kula. Kula iso dadi anak solih-solihah niku barokah bapak ibu kula. Jenengan iki lek gelem mikir urip teng donya niku sing paling menyita tenaga, waktu, pikiran, materi niku urusan anak. Bapak ibumu ki le arep turu mikir sampean, tangi turu mikir sampean, sampai turu lho ngimpekne sampean. Mula sampean tak peseni kabeh sing sekolah teng mriki. Ada dua orang yang hebat di jagat raya ini. Ada orang hebat, sampean pokok apik karo wong loro iki. Insyaallah cita-cita sampean dikabulne karo Allah. Satu sama eling-eling, orang terbaik di atas bumi itu orang tua sampean masing-masing. Sampai Rasulullah memberi penghargaan ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah niku dideleh nang ridone wong tua, murkane Allah ki dideleh nang murkane wong tua. Sampeyan lagi diridani Allah lek wong tua sampean ridho. Sampeyan dimurkani Allah lek wong tua sampean murka. Wis to anak niku sehebat apapun gelare tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Sampean gelare tumpuk-tumpuk anak-anakku tapi wong tua sampean gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, mek duwe gelaran kloso, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampean dadi wong ahli sedekah. Donya muntek kok ge bangun masjid TPQ madrasah diniyah, donya muntek kok ge santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah. Wong tua sampean gak lilo, Allah melu mboten lilo.
Mending nukokne cenil bapak ibuke, mending nukokne cilok bapak ibuke. Entek 2.500 bapak ibuke lilo, Allah melu lilo. Sampeyan lek dadi bocah bekti karo wong tua sampean dhewe-dhewe. Wis to sampean dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, wali kota. Lek perlu dadi presiden genteni Pak Prabowo. Lek wong tua sampean gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah, ahli ibadah. Wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwene 5 menit, bapak ibuke lilo, Allah melu. Kanjeng Nabi itu punya murid namanya Alqamah, ahli ibadah. Hartanya habis untuk berjuang bersama Rasulullah. Sholat gak tahu gak di belakang Rasulullah. Meh bocah-bocah sedo gak nggawa kalimah tauhid. Dituntun kon menekne kalimah la ilaha illallah mboten saged. Krana nyapa tau gelakne ibuke. Akhirnya begitu ibuke memaafkan, lagi Alqamah bisa mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Wong tuwek sampean ki hebat. Uripe ki mek entek ge ngurusi sampean, arep turu mikir sampean, tangi turu mikir sampean, sampai turu ngimpekne sampean. Apa to sing gak diwehne bapak ibu sampean? Le, sampean njaluk motor lek bapakmu duwe ditukokne sampean. Sampean njaluk gelang kalung lek bapakmu duwe tukokne. Awakmu njaluk jilbab model opo ae mulai robani sampai robina ditukokne. Loh, tenan, dolak perlu nuwun sewu wali murid. Lek sing njaluk anak nyawa lho kok wehne. Nggih napa nggih? Tangga kula winginane anake wedok ninggal. Bapak ini seminggu nangis gak meneng. Kula takziah muni ngeten, Pak Lukman, anak kula wedok ninggal. Cara nyawa kena dijolne Pak Lukman, demi Allah tak ijolne nyawa kula. Ben kula sing mati pun anak kula, anak-anakku. Wong tuamu ki lek mbelani sampean, sampai nyawa kuwi diwehne. Bu, sampean duwe anak kok lara gak mari-mari, sampean wani kok ngijolne penyakit. Loh, anakmu lara gak mari-mari, sampean wani kok ndonga nang Allah Gusti. Lek pancen penyakit kena dipindah-pindah awan penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Nggih napa nggih, Bu? Apa gak kowene anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu. Wih, mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti. Samarilang. Lho mula sampean baiklah dengan kedua orang. Bapak ibumu ki repot ngurusi awakmu awet durung lahir lho, Le. Nduk. Bapak ibumu ki repot nang sampeyan awet durung lahir sampean. Ketika bapak ibumu nikah untuk 3 bulan, ibumu ki mau apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Ibumu ki dulu-dulu akhirnya karo bapakmu diterne nang bidan, diperiksa untuk 15 menit. Bapakmu diceluk, Pak, ngapunten, pripun Bu bidan, selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Tolong Pak jaga kandungan, makan yang bervitamin. Bojone aja gampang digetaki yo Pak. Tenan, aja oleh nyambut abot-abot Pak. Tiap bulan terno rene tak kontrole kandungane. Ya Allah. Sampe ning kandungan saulani bapakmu wis diultimatum bidan. Mulih takoni karo mbahmu wedok ibumu. Sidane lara apa nduk? Anu Bu, kula meteng saulan. Alhamdulillah. Beneran Nduk, rumah tanggamu bintang ayu bintang jenjem Nduk. Mulai saiki aja gampang nglokne wong, aja gampang maido wong. Aja gampang mitnah wong, kok tumus ning bayi sing kok kandung. Karo omongan yo Nduk, bojomu aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk bojomu kan leren Nduk lek kerja ning jagal potong ayam. Bapakmu iki kerja ning jagal potong ayam iki pindah bakul cilok. Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan, bayuh tambah repot ngurusi sampean. Sampean ning kandungan 3 wulan bapakmu celuk mbahmu lanang, Le.
Ki bojomu wis meteng 3 sasi, wong wedok lek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bojo cilakane rezekine patine. Kono ndang dislameti le. Iki cara ning Kediri jenenge telonan. Kowe kudu ngerti Kediri karo Blitar iki beda. Ning Kediri iki telonan le paling titik undangane wong 400. Iya, bapakmu ki mripate mek ketip. Yo alah bakul cilok amin numplek ae kok kongkon langetan. Akhire mara ngene ibumu. Dik kon slametan. Lah pripun Mas? Lah yo kuwi ge undangane 400 ge bakul cilok yo mek koyo ngene iki. Lah pripun Mas piye lek gelangmu didol? Adol gelang belani anak. Mari telonan leren wetenge tambah gede. Lah kok mbobot 7 sasi celuk neh le iki bojomu meteng 7 sasi. Wong meteng 7 sasi ki sirahe bayi sing ning dhuwur ki malik mengisor. Malik iki krama inggile tingkep, syukurana ya le ben panggah ning ngisor. Golek babaran ben lancar iki jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti lho le. Kediri karo Blitar iki tingkepan beda. Ning Kediri iki tingkepan paling titik undangane wong 750. Iya, bapakmu iki mripate mek ketip ya Allah. Bakul cilok ning sanawiyah muncak-muncak akeh ing jukuk tapi ndak bayar. Akhirnya nyedeki ibumu. Dek kon slametan neh jenenge tingkepan. Lah pripun Mas? Lah kowe roh dhewe nyambut gawe koyo ngene iki undangane 750. Lah pripun Mas piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani akhirnya mari tingkepan lho kok ibumu iki krasa arep babaran nduk. Babaran iki mempertaruhkan nyawa kakmu. Babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok metu ki enek. Tepak ibumu ing lairne awakmu angel. Bolak-balik metu ndase tok mlebu neh metu ndase mlebu neh akhirnya celukne dukun bayi dipluruti sampean gak metu, celukne bidan disuntik gak metu, suntik perangsang. Akhirnya bidane ngwe rujukan beto mawon teng Kediri dokter spesialis kandungan. Diperiksa 10 menit bapakmu diceluk, Pak mriki. Ngapunten ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar. Kalau ndak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Bapakmu dengan gagahnya, dokter pinten biayane? 10 juta. Bapakmu gak maca bismillah, langsung tanda tangan herek. Mulih kongoni dokter kandungan koyok keterak angin. Nak piye wong nak nyokok. Akhirnya mulih ki melembung ini Pak. Nak nyokok. Teko omah takoni karo mbahmu karo maratuwane, sidane piye le bojomu? Kedah dioperasi Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho Pak. Piye maksude biayane Pak? Lah terus piye? Lah nggih niku lho Pak. Lah terus piye iki? Lah nggih niku lho Pak. Kok amin lah nggih niku ae. Lah 10 juta lho Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho Pak. Nuwun sewu kepareng matur Pak. Piye le? Pripun kula lek ngambil sertifikat tanahe? Mbok ge apa? Kula ampil teng BRI damel biaya babaran. Mbahmu langsung mentelang menyuk wae anak nyilih sertifikat. Gak iso. Akhirnya ngebel koncone nang Blitar, Bro. Nyapa? Jadi awak arep adol sapi. Tak utangi ya, ora apa-apa. Piro Bro? Iki dinyang 10 aku njaluk 11. Wis utangane 11. Melayu nang Blitar, utang sapine koncone 11 juta. 10 menit didol payu 10 juta. Rugi 1 juta ndak masalah. Belani bapakmu nggo dhuwit 10 juta melayu nang dokter spesialis kandungan. Dilung ning ngene dokter. Sampeyan dibawa pulang. Digendong karo ibumu, bapakmu bangga. Aku dadi bapak, aku duwe anak wedok, aku duwe anak lanang. Mlebu omah urung lungguh, bapakmu celuk mbahmu neh. Le, brokohan le. Mari brokohan sepasaran selapanan setahunan terus gak leren wong tuwa sampean ngragati sampean. Akhirnya sekolah TK, bapak ibumu mumet mergo sekolah ki paling larang TK. Lah nyapa? Mergo mboke melu sekolah. Ora nyekolahne wong sitok tapi nyekolahne wong anake ditukokne pedah mini gelem ibuke njaluk vario. Aku ngelem ya ngeten anakmu kok tukokne vario. Anake seragame loro cukup, ibuke 7. Mergo ngeterne anake karo tampil.
Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake sekolah TK karo golek bakul sayur. Mari TK SD, mari SD SMP, hari ini sampean sanawiyah. Mari sanawiyah leren. Nglanjutin ning aliyah, nglanjutin nang SMA. Mari SMA leren. Kegeret koncone melu kuliah. Ya Allah, bapak ibumu 5 tahun 4 tahun nibonangi ngragati sampean kuliah. Enek sing ngadol sawah, enek sing nyewakne sawah, enek sing ngadol sepeda motor, sing penting anake tutuk kuliah. 4 tahun kuliah, sampean ditelepon Pak Bu karo anak sampean, "Ya, Bu, tindak Malang." Nyapa, "Nduk, kula badhe diwisuda." Ibu kali ayah ndamel ageman sing sae, "Kula badhe diwisuda." Akhirnya sampean Pak mlayu nang Malang, anak sampean diwisuda, teko kono diapakne, "Ya Allah, sampean mek dijak foto." Leh ngedol sawah mek dijoli foto. Mula aja ngumun nek ning Kediri enek wong macul gawe kaos MTS 8 Kediri. Leh mung ngragati anak mek dijoli kaos. Lho ngono kuwi trimo. Mari kuliah leren. Ya Allah. Cek tas diwisuda lho kok mulih nggo gendaan dah. Nek mong windo ya iki pacarku. Bocah ni, bocah Blitar, napa jenenge Lukman. Akhirnya dinikahne, ya Allah. Bapak ibu sampean milih dekor sing apik, milih terop sing apik, milih sound sing apik, milih penceramah sing apik, mulyane sampean. Mari sampean nikah leren dereng cek melu mikirne penggawean sampean. Lek ibuke kepala sekolah piyambri anake dadi guru. Lek bapake perangkat piyambri dadi perangkat, lek bapake di toko digekne toko, lek bapake sawah ombok kon ngopeni sawah. Lek bapake pitik akeh kon ngopeni pitik. Mari di penggawean anak leren, Pak. Ya Allah dereng cek melu mikirne gawe omah anak. Bolak-balik takon, ora enek lemah didol tebunya apa alhar gekne omah nduk. Mari sampean gekne omah leren sampean ngurusi anak. Lah kok umur 25 pensiun dadi kepala sekolah, lah kok dibleki putu. Mula akhire tenan wong tua iku dikai penghargaan nalikane anak mlebu swarga niku wong tua iso ditarik nuju swargane Allah. Mergo nyapa buah kangelan sampean lho, Pak. Mula bapak ibu tenan, anak harus dibelani tenan. Anak harus dibelani tenan. Karena anak itu lek mlebu swarga mboten purun kejaba ngejak bapak ibu. Akhirnya tenan malaikat didhawuhi karo anak-anak, "Kula niki iso ngeten iki barokah tiyang sepah kali kula. Bapak ibu kula lek golekne ragat mboten kenal hudan, mboten kenal panas, ndak kenal siang, ndak kenal malam, peras keringat banting tulang golekne biaya kula sekolah sanawiyah. Bapak ibu kula niki lek nyambut damel sikil digawe sirah, sirah digawe sikil." Akhirnya malaikat takon, "Lah lek mlaku piye?" Lah yo lek sikil digawe sirah, sirah digawe sikil terus lek mlaku piye? Akhirnya malaikat boten saged jawab. Akhirnya matur datang Allah, "Gusti, nyapa enten rombongan lari-lari saking MTS 8 bari dipinarake swarga boten purun. Lah nyapa? Nyuwun kaling tiyah sepah kaliye." Omong ngono lek gak padha, "Empun Gusti." Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Akhirnya Allah dawuh, bocah-bocah iso dadi salih-salihah niku barokah kedua orang tua. Wis omong ngono, kon mlebu swarga karo wong tua lorone pisan. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah kita kon, "Pripun malaikat?" "Beres bro, beres." Akhirnya karo malaikat diceluk sitok-sitok, "Rene nduk, rene." Enten apa malaikat? "Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Besok ning akhirat enek HP nduk, ora enek HP lek goleki piye sampean? Wong ning akhirat iki wong sak alam dunia kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik kok. Mulai Siti Hawa sampai Siti MTS 8 kumpul ning kono sok. Tuh nggih. Dadi sok enek HP, ora enek HP piye lek goleki. Akhire karo sampean malaikat sampean kei nomor niki nomor HP-ne Bapak. Niki nomor HP-ne Ibu. Akhire bapakmu di WhatsApp, "Kang To, dinteni anak menilawangi swarga lho." Kang To langsung bales, "Oke." Ibumu di WhatsApp, "Yutun, dinteni anak melangi swarga lho." Yutun langsung bales, "Yes." Tarik sih semangka. Akhire bapak ibumu matur ning malaikat, "Malaikat,
Nuwun sewu tulung di Sherlock. Akhirnya di Sherlock. Nganan ngiri, akhirnya sawan petuk wong tua sampean, akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene ramane, akhirnya ya juru biabil jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek panjenengan solihso, lek panjenengan solihso, Pak Bu lek pengen duwe anak solih solihah, konsepnya jadi sederhana, telu mawon. Nih, lek pengen dadi anak solih solihah, telu wae. Ngapunten Pak, lek pengen dadi anak apik, siji dijenengne sing apik. Sampeyan aja kliru jenenge anak Kanjeng Nabi dijenenge Muhammad. Niku sing jenenge bae, ditakoni karo wong Quraisy, kok jenengan jenenge Muhammad, Kong? Ayyuh madha fis samai wal ard. Aku kepengin putuku sok selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji. Barokah jeneng ternyata Kanjeng Nabi mulia menjadi orang yang selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Itu barokah nama. Mula lek jeneng anak aja kliru, jeneng sing apik niku jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso ki lho. Sampeyan jenenge bakso baro. Harapane lek dodol bakso ben pani sampeyan dodol bakso sampeyan jenenge bakso jeleput. Toko jamu mugi jodoh. Sae napa mboten? Sampeyan wani nggih toko jamu mugi nemen. Apotek sumber waras. Sae napa mboten? Apotek sumber penyakit. Ning Malang niku ana rumah sakit gede namanya Rumah Sakit Ben Mari. Harapane muga-muga sing berobat rono ben mari. Apa wong Kediri wani nggih rumah sakit jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Lha kadang awake dhewe iki jenenge anak sembrono. Jenenge anak kadang berdasarkan sejarah. Wong nalikane meteng iki lho ibuke iki karo jajan suweneng. Terus anake lahir lanang, lha kok dijenenge Jansen. Artine karo jajan. Krana lahire kene ngarep TV, di anake lahir wedok, akhirnya dijenenge Novi, artine nonton. Krana bapake sopir, anake lahir lanang, lha kok dijenenge Randy, artine leren ning ngendi? Jangan. Jadi jeneng sing apik jenenge itu sampean punya harapan baik. Apa kudu bahasa Arab? Lek kudu sing mboten. Tapi minimal ada harapan baik. Jawa ora apa-apa sing penting maknane apik. Arab lek elek ya elek. Anakmu sapa yo jenenge Tony. Komplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kancane mlayu setan teko, setan teko, setan teko. Anakmu sapa yo jenenge Matyadi. Bahasa apa Arab? Akhirnya didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Maknane ngentitan. Anakmu ki sapa yo jenenge kok celukane Zero, Zero. Oh kae binti Hunai Zero. Apik men yo. Aku kok wong santri artine apa mbuh? Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunai Zero ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng. Wis lek gak iso Arab Jawa ae. Anakmu pira yu papat, lanang apa wedok, lanang kabeh. Jenenge sapa yu mbarepe slamet, nomor 2 untung, nomor 3 trima, ragile bejo. Slamet untung trima sae. Jadi langkah sing pertama lek pengen jeneng lek pengen duwe anak apik niku jenenge kudu sing A. Kula niki mondoke teng Jampes. Kula niku santrine Gus Malik. Yai Malik niku lek enek santri anyar kok jenenge mboten sae, mesti diganti. Kula nate duwe kanca jenenge Sigit Naryanto. Kalau Yai Malik didhawuhi jeneng kok Nariyah panas. Wis diganti saiki Sigit Haryanto. Sejak itu larene sing mau nikahku dadi sabar. Lho lek ngono lek pengen duwe anak apik siji dijenengne sing A. Nomor 2
Lek pengen duwe anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Ai ulumiddin kudu diwulang ilmu agama. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak niku arep dadi apik niku dikai pemahaman ilmu agama. Panjenengan sudah tepat deleh putrane teng MTS 8 sudah tepat karena apa? MTS itu lembaga pendidikan yang teng mriki muatan agamanya banyak. Loh kenapa tuh anak-anak sekarang banyak yang nakal? Karena ndak patek punya pemahaman agama. Loh estu loh, malah kula berpesan Pak. Teng mriki enten pondoke nggih. Enten pondoke napa mboten? Kan. Lek pesen kula Pak, lek jenengan purun, taruh anak-anak panjenengan teng pesantren. Anak iki lek ning pondok siji, salate terjaga. Anak kok ora ning pondok, sampean mek perkara salat iki playon. Iki ora kabeh salat to. Niki sing 5 waktu tasik bolong-bolong kathah. Enek sing salate cik bolong-bolong enek. Ayo ngacung. Ayo. Kenapa? Karena mereka ngapunten gak ning pondok. Anak iki lek ning pondok salate terjaga. Krana apa? Terus dipantau karo kiai. Sama anak ning omah perkara salat pelayon. Salat nggih. Salat. Salat ki gampang le. Tapi lek gak salat resikone abot. Salat niku salat niku wajib ngadeg. Niku lek sampean mampu. Lho, lek gak iso ngadeg oleh gak iso lungguh oleh turun miring, oleh murep, oleh mlumah, nggih napa nggih? Mlumah murep gak iso apa. Iso mek ketip ya wis salat karo ketip sah lho. Lek ketip gak iso tenang, mripatmu tak remne tak salati. Lho lak penak to. Salat ki wajib maca Fatihah. Niku lek sampean iso maca Fatihah. Kula Fatihah mboten saged Pak Lukman, mboten usah salat ya aja no. Lah terus salat kudu maca Fatihah. Lah iso apa? Saged kula mek maca bismillah. Ya wis, maca bismillah ae. Sah. Allahu akbar. Bismillah. Engko rukuk ya ngono. Bismillah. Oleh. Oh. Kula maca mboten saged lho Pak Lukman, Fatihah mboten saged. Zikir mboten saged. Loh. Lah nyapa kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula lek ngonekne Arab mboten saged, mboten sah salat ya aja no. Ya salat no. Lah maca napa? Lah kowe ra gudak maca ya ora usah maca. Lah terus pripun kowe ngadeg koe sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Lek cara maca Fatihah 40 detik wis ngadeg 40 detik meneng. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar ki uwer, ora tau salat tok. Uwer. Bareng dolanan weteng. Mergo Fatihah ra hafal. Rukuk sujud bareng ngono salam sah. Salat niku salat ki wajib nutup au. Kuwi lek ditutup sampean kok ora ditutup blas. Sampeyan ning omah kemalingan. Gek dhewe gek malinge sing dicolong saeneke kain, sak lemari colong, selambu colong, karpet colong, taplak colong, sampai sarung sing kok nggih batek pisan karo malinge. Sempakmu batek, kaosmu batek, akhirnya udah brejet. Urung wadzan zuhur. Allahu akbar. Sampeyan arep salat zuhur, roh lo sampeyan udah brejet iki piye wae salat zuhur. Terus sampean kelingan aku zaman ngaji ning sanawiyah MTS 8 sing ngaji Pak Lukman jere lek ra ditutupi oleh salat udo. Akhirnya sampean salat zuhur udo oleh. Sing penting syaratnya sitok aja jamaah. Mulai jamaah geger itu. Anu ning edine enek wong jamaah harus andul. Lho lek ngono salat iku salat ki sedina sewi ping pira cah? Ping pira? Lek sak salatan 5 menit berarti nek pirang menit? 20 menit.
Sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning TV oleh kok. Salat iki gampang tapi lek gak salat resikone abot. Ada seorang ibu niki teng kitab Irsyadul Ibad duwe anak loro. Sing nomor 1 lanang, sing nomor 2 wedok. Sing wedok mati. Basa mati dikubur karo mase. Mari ngubur adike mase wangsul, ngrogoh sak goleki dompet mboten wonten. Kabeh ditakoni gak ro dompetku, gak ro dompetku, gak enek sing ro. Karena di dalam dompet banyak surat berharga. Akhirnya masih kelingan, apa kira-kira dompetku ceblok nalikane aku ngeduk nih jenazah adikku ning alam kubur. Akhirnya masih kelingan, iya, krana dompete niku banyak surat berharga. Akhirnya kuburannya adike didudah malih. Didudah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah adike iki dadi mawa. Masih kaget mboten kober nguruk kuburannya adike mergo dadi mawa. Wangsul nangis ya ummah. Ibu nyapole adik Bu, nyapo adik teng alam kubur dibong kali Allah. Napa kesalahane adik? Akhirnya ibu cerita, adikmu ki le cah apik zaman sekolah MTS 8 gak tau maido ngelokne koncone rukun karo koncone. Lah terus napa salahe adik? Adikmu ki jane cah apik le. Napa salahe? Adikmu ki ndek kelemahan sitok. Adikmu ki lek salat gampang diakhirni. Mek gara-gara salat gampang diakhirni teng alam kubur dibong. Napa malih mboten? Napa malih mboten? Ora cocok cah kangelane. Wong ora salat ki ora cocok kangelane karo resikone ndak cocok. Salat nggih. Nek saged salat ki jamaah. Teng mriki kan jamaah napa mboten? Jamaah nggih. Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati lha kok obah. Disolati ki jenazah obah. Sayyidina Abu Bakar bar salat dawuh, "Bat udarono taline. Jenazah urip meneh." Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari. Akhirnya dibuka, brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ula. Bat golekno kayu, spontan duncali kayu. Ula niki ajeng digebuk kali Sayyidina Abu Bakar. Lah kok iso nyebut asmane Allah? Iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar, enak apa kowe gebuk aku? Enak apa mateni aku? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Aku didhawuhi Allah kok nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki? Kok sliramu kok nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ula niku jawab, "Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar." "Apa salahe?" "Niki mbiyen nalikane urip ning donya, niki mbiyen nalikane sekolah ning MTS 8, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Lare niki mbiyen, tiyang niki mbiyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah solek mati dicokot. Krungu adzan lho gak jamaah resikone abot. Napa malih mboten Jangan tinggalkan sholat. Wis to sak nakal-nakale kudu tetep sok ning akhirat ki sing didelok dhisik dhewe salate cah. Kok salatmu apik kabeh dianggap apik, kok salatmu genah kabeh dianggap genah. Wong ki lek salate apik sok ning akhirat ki liyane karo Allah dianggap apik, dianggap genah. Tapi lek wis salate cacat, Allah wis gak ndelok liyane mesti cacat. Salat iki cara anggota badan para hadirin wajah. Mula foto KTP iki mesti wajah. Mergo wong yang nemu foto kok wajahe engko lak liyane genah. Sampeyan nemu fotone ibu kepala sekolah, kok lak sampeyan ngerti iki ibu kepala sekolah, iki kepala sekolah MTS 8, iki daleme kene, iki garwane ngene, iki putrane ngene, lho lak genah kabeh to.
Dadal sampe nemu foto sikil ngono. Iki lek kok iki. Iki lek delok telepon pencah-pencah nek cah Kanawiyah iki. Mula lek salate genah liyane ya mula ning azan nek lafat hayyalas shalah hayyalas shalah ayo budal salat, ayo jukuk keberkahan, jukuk keberhasilan. Sampeyan iki lek pengen cita-citane berhasil, sitok aja ninggalne hayyalas shalah, ayo budal salat, hayyalal falah, ayo jukuk kabejan. Sing pengen jadi dokter, salatlah. Sing pengen jadi tentara, salatlah. Sing pengen jadi perawat, salatlah. Kula niki duwe kanca cah sekolah gak patek pinter. Tapi istimewa, jenenge salat ora tau ditinggal. Estu Pak Bu. Gak patek pinter. Dia istiqomah tahajudan. Tamat SMA ada lowongan CPNS, ngelamar langsung ketompo. Sekarang dia kerja di pemerintah daerah tingkat 2 Jember. Itu hebat karena ndak pernah ninggal nih. Ayo lho wong gak salat ki no. Rungokno. Salat niku wajib nggih. Poso Ramadan iki wajib napa sunah? Wajib. Poso Ramadan iki wajib apa sunah? Wajib. Tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan nek pengen ora poso dadi wong lara. Mula ning Kediri kok enek wong lanang isu-isu rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong lara. Mula lek enek cah Sanawiyah sok Ramadan ora poso berarti bocahe lara. Beda malih karo kaji. Kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne kaji mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat oleh ora munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong melarat. Mula guru-guru MTS sing sugih ibu kepala sekolah iki lho wis kaji. Berarti niki wali murid iki rata-rata wis kaji apa dereng? Dereng, berarti rata-rata wali murid ki wong melarat. Termasuk sing ngomong ki durung kaji, berarti sing ngomong ya wong melarat. Kula iki melarat bu kepala sekolah. Mula mulih engko sangono. Sing beda ki salat. Nek salat ki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho lak beda. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Niki lho Pak. Beda. Loh, tapi masa Pak Lukman enten sing mboten dipenging salat, panggah enek sitok ndil sing dipenging salat, ya kuwi wong gendeng. Awake sehat kok gendeng dipenging saugih gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek nek bocah Sanawiyah kok ora salat berarti kuwi bocah. Dadi wong gak salat iki gak enek bedane karo wong Cah. Lek enek kancamu ora tau salat, lek liwat semantan ana iki lho cah gendeng liwat, mergo ora tau. Bu, lek anak sampean takon, "Bu, ayah ora tau Jumatan to?" Jawaben ayahmu wong. Lha tenan lho, wong kira salat ki ino jan kaya wong. Iki cah Sanawiyah enek sing gendeng. Enten. Lek niteni penak salat apa? Lek sregep salat berarti waras, lek gak tau salat berarti iki sing waras karo sing gendeng akeh ndi? Oke sing waras iki. Tapi enek to sing gendeng? Bocahe kuplukan apa ora? Bocah. Mula ayo wis sing nomor 1 lek pengen di anak apik para wali murid, jenengno sing apik. Nomor 2 diwulang ilmu sing ayo ulumiddin. Kula berharap wali santri lek sakit putrane di pondok nih. Mergo bocah ki lek mondok 1 salate terjaga. Nomor 2 bocah ki lek ning pondok kluyurane terkendali, Pak.
Hari ini anak orang mondok ngapunten kok cekeli motor, kok cekeli HP, tektung. Kula niki tiap malam Ahad ngaji luar kota. Malam Ahad begitu masuk kota Blitar, Masya Allah. Anak-anak di usia SMP, anak-anak di usia SMA, nyapo sepeda motoran, goncengan telu breng-brengan. Enek sing gelut ning dalan, ngapunten enek sing mabuk ning dalan. Kenapa ini bisa terjadi? Mergo gak mondok. Anak sama nek mondok ora kluyuran, mergo ning pondok gak oleh nggawa mon. Ning pondok gak oleh nggawa ha. Mula ayo mon. Mbak, mondok nggih. Sampun. Mondok nggih. Sok lek ning aliyah mondok malih nggih. Aja wedi, padang jek wedi sok mondok jadi apa? Aja wedi. Wakil Presiden Indonesia jenenge Mbah Yai Ma'ruf Amin kuwi ya pondokan. Iso dadi wakil presiden. Awakmu lek mondok ditakoni, kowe sok kok mondok lho Le, dadi apa? Jawaben wakil Gus Dur iki ya pondokan iso dadi presiden. Bupati Malang niku Pak Sanusi ya pondokan dadi bupati. Bupati Blitar namine Burini Syarifah sebelum ini ya pondokan. Sak wakil bupati ini kok ya iso dadi pejabat. Kok ndadak takon sok lek mondok dadi apa? Ayo mon. Mondok nggih. Lek sampean kuatir karo ekonomi anak itu manusiawi Bu. Sok anakku piye manusiawi, tapi sampean saya yakinkan alumni pesantren ngapunten iso sugih. Amin ya rabbal. Kadang cek wedi mondok nih anak sok dadi apa. Ternyata nih kula mondok yuk ya mobilku ya ora sitok loro. Lho iya. Bojoku ya ora elek ya ayu. Oh mergo pondokan kok. Nggih napa nggih? Mangan iki ya ora tau bayar gratis. Mergo iki mari ngene ning kono mangan ya gratis. Nek mulih cek digawani berkat. Nggih napa nggih? Aja wedi. Adik ning pondok iki tenan. Kula niki kok pamer mboten. Bu kepala sekolah iki kalih kula kalah. Loh, bu kepala sekolah iki lho gajine bulanan. Lah aku jam-jaman kok. Loh. Aku gajiku jam-jaman yuk. Ngene iki mari ngene cair. Loh. Iki mari ngene cek ngaji neh, engko bengi cek ngaji neh, bayangno. Oleh pira ngono kuwi? Lho, ngono ki mergo barokahe, Mon. Aja wedi. Sing nomor 3 anak ki lek ning pondok oleh barokah dongane kiai iki lho sing hebat malih. Loh, orang yang paling hebat mendoakan anak itu orang tuanya. Bu, terus didoakan anak panjenengan. Dongon jenengan itu akan lebih mantep lek ditambahi dongane kiai. Lho lek ngono anak ki lek mondok wis talah oleh dongane wong tuwek, oleh dongane kiai. Mulai bapak ibu ora patek ndonga, cek didongakne kiai. Tapi lek wis anak ra ning pondok wong tuane gak tau tirakat. Lho terus sing nirakati iki lho sapa? Kula niki kadang kula niki mergo ngeten iki tenan, Pak. Oleh barokah dongane kiai Jampes. Lek ora oleh dongane kiai Jampes ora iki. Ora. Mula ayo mon. Siji dijenengne sing apik, loro dipondokne. Sing rada abot ki lek pengen duwe anak apik sing nomor 3, dicontoni sing apik. Hari ini anak-anak kita itu enggak jadi baik karena kehilangan contoh. Anak ora usah dikongkon salat, pokok wong tuane salat, anake ya ngapunten, ini mboten buka aib panjenengan. Kula teliti, anak-anak sing enggak salat iki mergo ibuke iki ya nek nolak. Anak ki lak raning pondok Bu, 24 jam ki ning omah. Sing 7 jam digawe turu. Sing 17 jam ki bendina roh kula karo sampean. Lah bendina roh bapake nek nyolat ya anake ya ndak. Anake rasa kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Lho kadang ki ya lucu lho anake diteri ning sanawiyah kudungan. Lah kok ibuke ngeteri malah ra kudungan to. Wonge nek wonge gawe kacamata apa ya?
Lho anake diterene sanawiyah kudungan malah ibuke iki nggih celana SMS silite metu sithik ta. Enek sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Lho kok ibuke iki rambutnya dirimbonding, disemir. La ilaha illallah. Nggih kaos ketat, celana ketat. Akhire lek lungguh rodok degek. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne apa? Oh, aurate ditutup nggih. Awake dhewe iki aja ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram gak dadi. Le siram ibu rong siram. Oh tak tuapuk genteng lho. Ngapunten Bu, ngapunten. Awake dhewe aja ngongkon anak salat, aja ngongkon anak adus, ngongkon anak teng langgar. Lek awake dhewe gak budal. Jenengan iki lek arep melu apa-apa Pak, melu. Tapi sak durunge melu menengo dhisik 10 menit, aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu mesane anake iki. Lho kok malah melu karnaval karo joget ho a ho ho a ho. Ngono kuwi disawang anak pantes apa ya? Pantes apa ya? Sampeyan duwe ibu terus ho a ho pantes apa ora? Gila, anak dhewe muni ora iki lho. Melu senam senam olahraga. Tapi milih nggen tertutup sing disawang anak pan. Lah ning Blitar iki melu senam ning prapatan. Wis kaose ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Anake terus muni, "Mu, ndokmu tok lho." Mula nyapa to Pak, anak-anak biyen ki ngapunten, sing diwedeni kok wong tuane. Terutama bapake. Tahun 80-an, anak ki lek nakal ngene, ayo nakal. Tak omongni bapakmu kapok wedi. Mergo bapak iki nek dicontoh, siram deh. Ranjang siram, tak omongni bapakmu, budal mergo bapake wis adus. Nilanggar. Ayo, ranjang budal, tak omongni bapakmu, budal nilanggar. Mergo bapak yo nilanggar. Bapak biyen ku hebat. Lho gelut terusno. Tak omongni bapakmu kapok. Ora sida gelut. Mergo bapake iki nek dicontoh gak tahu gelut. Lho, nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Mudun. Mergo nyapa? Bapak iki nek dicontoh gak tahu nyolong jambu. Lho bapak zaman saiki ruwet. Nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Lah kok anake malah sampe ngomong nih, lah niku to bapak ning dhuwur nggo kresek niku. Lho lek ngono lek pengen duwe anak apik ya ayo ditontoni sing iya apa ora nduk? Sampeyan iki lek duwe bapak ibu sregep ngibadah seneng napa mboten? Seneng apa ora? Rungu kok oyah. Sampeyan nek ibumu metu jilbaban seneng apa oyah? Rungu apa oyah? Wis Bu, Pak, lek sampean kaya kula ngapunten. Bojoku tak omongi, "Dik, anakmu lek kok keloni ora dadi solih-solihah." Lah nyapa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh kok. Lah to pripun kembaline terne ning pondoke. Mulai ning pondok iso nuru kiai, lek ning pondok iso nuru ulama. Anak iki lek wis cinta ulama, cinta kiai, insyaallah dadi anak yang solih-solihah. Amin ya rabbal. Dijenengne sing apik, diwulang sing apik, dicontoni sing pun niki ingkang saged kula aturne kula mboten bakas Isra Mi'raj. Wekdale mboten cekap. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh sedaya diparingi barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah putra-putrine. Oh, kabeh kagungan anak-anak solih-solihah saged batek yang sepae nuju swargane Allah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawaqi sama zahra minna batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun
sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun keluarga besar MTS 8 Kediri ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Siswa-siswi, wali murid, ibu kepala sekolah menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.